Para sedherek ingkang kinasih, lumantar menapa ingkang sampun kita pujakaken kala wau kita kaengetaken niti priksa gesang kita piyambak-piyambak minangka grejanipun Gusti. Kita menika menapa sampun saestu anggen kita mbangun turut leladi pakaryanipun Gusti wonten ing gesang. Kanthi mujudaken katentreman, kayekten, kesaenan ing pundi kemawon Gusti mapanaken kita. Sumangga samangke ing saklebeting pangabekti menika kita sowan wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi andhap asoring manah. Kita ngakeni bilih asring kita mboten saged lumampah wonten ing marginipun Gusti krana kita mboten ngelampahi menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun. Sumangga samangke kita lumebet wonten ing pandonga pangakening dosa. Kita ngakeni sedaya kelepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti, kita ndedonga lan langkung rumiyin para sedherek kaaturan ngunjukaken pandonga pribadi. Sumangga kita ndedonga. Gusti ingkang Maha Asih, kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun krana paduka sampun nimbali kawula dados para putra paduka ingkang kinasih ingkang kaparingan pepadang supados gesang kawula saestu ngraosaken kawilujengan. Nanging nalika kawula niti priksa gesang kawula piyambak-piyambak kawula ningali dene sak lampah gesang kawula taksih dereng saged nulat menapa ingkang sampun paduka tuladani. Kawula mboten saged lumampah dados margining berkah. Sae nalika kawula ing griya ing gesang bebrayan menapa dene ing satengahing gesang pedamelan lan ing pasrawungan. Menapa dene ing satengahing pasamuan. Lumantar pitutur kawula, tindak tanduk kawula lan ugi ing saklebeting pikiran kawula. Kawula nyuwun pangapunten doa Allah. Menawi kawula asring boten nglampahi dawuh pangandika paduka, kawula nyuwun pangapunten. Mugi rah paduka ingkang suci ngresiki kawula saking samudayaning dosa. Saengga kawula saged nglampahi gesang tinuntun dening sabda lan pepadang paduka lan gesang kawula ing ngajeng langkung sae tinimbang ingkang sampun mengker. Mengkaten pangakening dosa kawula doa Allah ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula pasrah. Amin. Pasamuan kaaturan jumeneng. Kangge sok sinten ingkang kanthi andhap asoring manah sowaning ngarsanipun Gusti ngakeni sedaya dosa lan kalpatanipun, Gusti paring sih rahmat lan ugi pitedah kangge gesang kita supados lumampah wonten ing gesang enggal. Wonten ing Filipi 2 ayat 1 dumugi 3 mekaten pangandikanipun Gusti. Dadi sarehne ing sajroning Sang Kristus iku ana pepeling, ana panglipuring katresnan, ana patunggilaning roh, ana sih katresnanan piwelas, mulane padha ngganepana kabungahanku kelawan mangkene. Dipadha sarujuk, tunggal katresnan, tunggal budi, tunggal setya. Sepi ing pamrih utawa pangalembana kang tanpa guna. Nanging kosok baline kelawan andhap asor kang siji nganggepa marang sijine luwih utama tinimbang awake dhewe. Amin. Sumangga para sedherek ingkang kinasih kita tanggepi pangandikanipun Gusti menika kanthi pamujining kidung pasamuan Jawi 59 pados pisan kemawon. Pinuji Allah tansah mubira.
Pasamuan keaturan lenggah. Bapak Ibu lan sadherek ingkang kinasih, wekdal menika kita badhe maos kitab suci ingkang kaserat wonten ing wulan bebasan atau Amsal 9 ayat 1 ngantos 6 dilajengaken layangipun Rasul Paulus ing Efesus gangsal ayat gangsal 12 ngantos 12 lan Yohanan 6 ayat 51 ngantos 58. Namung saderengipun sumangga kita saos donga. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula kepareng sowan marang ing ngarsa paduka, ngaturaken gunging panuwun awit dene Gusti ingkang sampun nganti gesang kawula sami kanthi kawilujengan. Salajengipun kawula dalasan pasamuaning paduka badhe mrigenaken sabda pangandika paduka. Kawula nyuwun Roh Suci piyambak ingkang badhe nuntun kawula sami. Ibu Pendeta ingkang badhe medhar sabda paduka ugi ingkang badhe paring roh kawicaksanan supados kawula sami saged kasagedna nampeni sabda pangandika paduka kanthi sae. Mekaten atur lan panyuwun kawula sedaya kula saosaken kanthi pitados ing dalem asma paduka ingkang suci Gusti Yesus Kristus. Amin. Ulang bebasan 9 ayat 1 ngantos 6 ingkang mekaten suraosipun. Ulemane kawicaksanan lan ulemane kabodhoan. Kawicaksanan wis yasa daleme lan wis ngedekake sakane 7. Wis mragat kewane sembelian, wis nyampur anggure lan wis nyawisake pasugatane. Para abdine wadon wis padha didhawuhi nguwuh-uwuh ana ing papan kang dhuwur ing kutha. Panguwuhe, sapa kang ora duwe pengalaman padha mrenea. Lan para wong kang cupet ing budi didhawuhi mangkene. Mara padha mangano roti beparing ingsun lan ngombe anggur kang wusun campur. Ninggalo kabodhoan supaya padha urip lan nuruta dalane pangerten. Waosan kaping kali Efesus gangsal ayat gangsal 11 ngantos 12. Marga saka iku padha diawas marang lakumu. Aja kaya wong kang bodho nanging dikaya wong kang pinter. Lan gunakno wektu kang ana. Awit jaman iki ala. Mulane aja padha tanpa budi nanging udinen supaya kowe ngerti mungguh apa kang dadi karsaning Gusti. Lan aja nganti kowe mendem anggur, awit anggur iku nuwuhake hawa nepsu, nanging kapenuhana ing roh. Lan rasanana siji lan sijine nganggo mazmur, kidung pamuji lan kidung kasukman, ngidunga lan surak-suraka kagem Gusti kanthi tulusing ati. Tansah caosa syukur marang Gusti Allah Sang Rama kita tumrap samubarang kabeh atas asmane Gusti kita Yesus Kristus. Para sedherek ingkang kinasih, lah menika wiwitaning Injiling Yesus Kristus. Haleluya. Pasamuan keaturan jumeneng. Sesarengan sumangga kita mirengaken Injiling Yesus Kristus miturut Yohanan. Utawi Yohanes bab 6 ayat 51 dumugi 58 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti.
Roti kang urip, kang wis tumurun saka ing swarga. Menawa wong mangan roti iki bakal urip ing selawas-lawase. Ana dene roti bakal pawewehku ya iku dagingku, kang bakal dak wenehake kanggo uripe jagat. Wong-wong Yahudi tumulu padha bebantahan pangucape. Wong iku kepriye bisane menehake daginge supaya padha dak pangan? Gusti Yesus ngandika marang wong-wong mau, "Satemen-temene pituturku marang kowe, menawa kowe ora mangan daginge putrane manungsa lan ora ngombe getihé, mesti ora padha kadunungan urip. Sapa wong kang mangan dagingku lan ngombe getihku, iku nduweni urip langgeng. Sarta aku kang bakal nangekake besok ing dina wekasaning jaman. Sebab dagingku iku pangan kang sejati, lan getihku iku omben-omben kang sejati. Wong kang mangan dagingku lan ngombe getihku, iku dadi tetep ana ing aku, lan aku ana ing wong iku. Padha kaya Sang Rama kang gesang ngutus aku, lan aku urip dening Sang Rama, mangkono uga sing sapa mangan aku, iku iya bakal urip dening aku. Iki roti kang wis tumurun saka ing swarga, dudu roti kaya kang dipangan dening para leluhurmu, lan banjur wis padha mati. Sing sapa mangan roti iki bakal urip ing selawas-lawase." Mekaten pangandikanipun Gusti rahajeng ingkang tansah mirengaken lan langkung rahajeng ingkang nglampahi ing gesang padintenan. Amin. Samuan keaturan lenggah. Ibu bapak lan para sedherek ingkang dipun tresnani lan tresnani Gusti sugeng enjing. Shalom. Apa kabar hari ini? Sehat, luar biasa. Nggih, puji Tuhan. Kadosa pundi kawontenan panjenengan saestu bingah bilih ing wekdal menika kita saged pepanggihan. Kita bersama-sama bersekutu menikmati kehadiran Tuhan dalam ibadah, mungkin khususnya selama hampir 4 tahun ini adalah hari-hari terakhir kita beribadah di tempat ini. Minggu depan adalah minggu terakhir. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, panjenengan mesti pirsa toga, tanaman obat keluarga. Seringkali disebut demikian. Apa saja yang untuk tanaman obat menika? Miturut panjenengan? Jahe, laos, kunir, kencur, serik, wah kathah nggih. Dalan setunggalipun menika nggadahi khasiat, punya manfaat. Menawi jahe menika kangge menapa? Anget-anget, mual-mual itu katanya jahe. Kencur? Batuk. Laos? Oh, terusnya obat. Loh kok bumbu obat mata? Nek teng griya kula riyen obat panu terus e. Oh, panuwun digosok nih. Nggih. Kunir, napa? Lambung gitu terus katanya nggih. Penyakit dalam. Nggih. Setunggalipun menika wonten ginanipun. Menawi panjenengan kala nyebat ana kencur, kunir, jahe, napa mau? Laos dan serai gitu nggih. Lan punya kegunaan manfaat sendiri-sendiri. Panjenengan sampun saestu ngraosaken napa jarine? Oh, jarine. Ada yang ngraosaken saestu. Wah, nalika kula menika sakit madaran kula, sakit lambung, wah ngombe kunir madu langsung sehat.
Ketika masuk angin, saya minum wedang jahe sehat. Nanging ugi wonten ingkang jarene, menurut berita, jarene buku, jarene Google, iki lho obate. Wis tau ngrasakne durung jarene Google. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, nalika jahe, serai, kunir, kencur ingkang kita wastani menika tanaman obat. Menika kita lebetaken wonten ing badan kita ngraosaken oh pancen ana gunane. Ada manfaat itu semua daripada tidak. Ternyata itu bisa menyehatkan, saged menyembuhkan gitu, bisa menyembuhkan. Nah, kosok wangsulipun menawi boten jarine iki iso menyembuhkan. Wis tau ngombe ya durung. Maka wah ini adalah tanaman obat yang bisa menyehatkan, bisa mengatasi berbagai macam keluhan kesehatan, hanya akan menjadi pengetahuan di luar kita. Sejatosipun boten wonten manfaatipun. Wong yo gak tau ngrasake angete jahe. Gak tau ngrasakne legone gorokan nek ngremus kencur. Para sedherek ingkang kinasih, jika tanaman yang berkhasiat itu hanya subur di taman dan tidak pernah kita konsumsi, maka segala hal baik, manfaat baik yang ada di tanaman obat itu hanya akan tetap ada di luar kita. Tidak pernah menjadi bagian dari diri kita, menyatu dengan kita, menjadi pengetahuan kita, dan mungkin tidak berdampak bagi kita. Mung jarini. Bab kajasmanen Bapak Ibu. Terus lihat bab karohanen kita. Mbok menawi nggih sami. Mekaten ugi wonten karohanen. Bab Sang Kristus. Nalika Gusti Yesus menika namung kasim dados pribadi lan tokoh ingkang kaserat namung ing kitab suci, boten kita waos dados pengetahuan kita, bahkan kita hayati menjadi bagian hidup kita. Ya kehebatan kuasa Sang Kristus menika tetep wonten ing jawi kita. Hanya ada di luar kita. Mirengaken lan dadosaken sedaya bab segala hal tentang Sang Kristus menika lumebet wonten ing manah kita. Kita saged ngraosaken gesang ingkang saetos. Terus dene nedha tetedan kangge karohanen kita. Yang diungkapkan oleh Yohanes itu seperti makan roti hidup. Menjadikan kehidupan kita secara rohani itu kuat dan teguh. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ingkang katulis dening Yohanes menika, dening Yohanan menika pancen boten gampil dipun mangertosi. Ya apa ya mangan roti hidup? Memakan daging Kristus. Nah, apalagi kalau penjenengan pulang dari ibadah ini bertemu dengan anak-anak. Karena bahan bacaan anak-anak dan dewasa itu sama. Apa yang kita kunyah ibadah dewasa, kalesting dikunyah anak-anak mulai balita dan remaja sama. Mengunyah memakan roti hidup. Jadi kalau dalam perjalanan pulang sampai di rumah, nanti yang diceritakne mau renungannya apa ya, khotbahe apa. Awak mau diajar apa karo pamong. Bahasanya sama. Tentang roti hidup. Yang tidak mudah dipahami, apalagi mungkin buat anak-anak. Karena wonten pemahaman bagi kita. Tapi sebenarnya tidak bagi pendengar orang-orang Yahudi pada waktu itu. Karena dalam tradisi korban, binatang yang dipersembahkan kepada dewa, itu adalah apa yang terbaik. Namun
hanya sebagian kecil saja yang dibakar. Dan itu dibakar sampai habis. Gitu. Karena itu lemak itu, daging dengan banyak lemaknya itu adalah bagian yang seringkali dipersembahkan. Sebagian kecil saja yang dibakar sampai habis dan nampaknya asap itu nampak di sana. Lalu sebagian besar lagi kemana? Sebagian besar dari daging binatang yang disembelih untuk korban itu dibagikan kepada imam sebagai penghasilan tambahan dan juga dibagikan kepada semua yang hadir dalam pesta korban itu. Dibagikan kepada para peserta upacara keagamaan yang hadir di halaman tempat ibadah. Bahwa ketika daging itu dikorbankan, daging itu dibakar, asapnya naik membubung ke atas, itu diterima oleh para dewa dalam tradisi korban. Dan saat itulah para dewa itu masuk juga dalam sebagian besar daging yang dikorbankan itu. Sehingga mereka percaya para dewa itu masuk di sana, lalu kalau mereka makan daging itu, ikut pesta di halaman rumah ibadah, maka daging yang mereka makan itu adalah daging yang juga dimasuki oleh para dewa. Sehingga ketika mereka makan daging korban, sama dengan mereka memasukkan para dewa itu ke dalam dirinya, dalam tubuhnya. Mereka makan daging dewa itu sendiri. Sehingga sesudah itu naliko tiang-tiang kolowau nilar dalam pamujan, tempat peribadahan meninggalkan pesta, tiang-tiang kolowau pitados, aku adalah orang yang baru. Karena aku yang berangkat berbeda dengan aku yang pulang. Aku yang diriku yang sudah diisi oleh sang dewa yang mereka sembah pada waktu itu. Nah, menika ingkang dados pemahaman umum orang-orang Yahudi dalam tradisi korban pada waktu itu. Oleh tiang-tiang kathah kala semanten. Karena mereka bagian orang tadi bahwa Yesus niku dudu sapa-sapa. Daginge kanggo panganane awake dhewe, apa meneh kanggo urip karohanen. Iku lak wong Nazaret, bapak ibuke awake dhewe ngerti. Bagi mereka yang memahami bahwa Yesus sang Mesias, putraning Allah, rawuh saking Gusti Allah piyambak, maka mereka memahami bahwa memakan daging Kristus sama dengan hidupnya diisi oleh Allah sendiri. Para sedherek ingkang kinasih, dalam konteks alam pikiran yang demikianlah Gusti Yesus paring dawuh dumateng para sekabat, panganen dagingku, panganen sariran ingsun, ombenen rah ingsun. Daging Yesus itu berarti adalah kemanusiaan Yesus seutuhnya. Karena Yohanes sejak awal menika dawuh ngendika lan nyerat bilih Gusti Yesus menika inggih sabdaning Allah piyambak ingkang sampun mawujud dados manungsa. Firman Allah yang menjadi manusia. Wonten Gusti Allah menika lumebet wonten ing gesangipun manungsa sawetahipun. Di dalam Kristuslah Allah masuk dalam kehidupan manusia yang seutuhnya. Berhadapan dengan kenyataan hidup manusia yang paling manusiawi di tengah-tengah dunia ini. Pramila kita ningali kados pundi Gusti Yesus lumebet wonten ing gesanging manungsa ingkang manusiawi. Gusti Yesus berhadapan dengan pencobaan yang sangat manusiawi. Tuhan Yesus berhadapan dengan relasi manusia yang rusak. Berhadapan dengan masalah dan pergumulan tentang hidup yang ditolak, yang diasingkan, yang tidak diterima, yang dicaci, yang dimaki.
Pramila para sederek, mangan sarirane Gusti, memakan tubuh Kristus, itu berarti mengisi dan memasukkan dalam diri kita, pikiran kita, angan-angan kita, hati kita, perasaan dan apa saja di dalam diri kita dengan pikiran kemanusiaan Sang Kristus tadi. Sehingga ketika kita hadir sebagai manusia yang sama dengan Gusti Yesus, yang juga adalah manusia yang bisa berhadapan dengan hal-hal yang membuat rapuh, masalah, tantangan yang melelahkan, meletihkan, membuat orang mungkin menyerah dan putus asa. Diri manusia ini mendapat kekuatan dari Kristus sendiri. Sehingga kita yang rapuh ini akan disucikan, dikuatkan, diterangi dening Gusti Yesus piyambak. Para sederek minum darahnya, ngombe rai. Dalam alam pikir Yahudi, darah itu selalu berhadapan dan berkaitan dengan hidup. Darah itu tentang kehidupan. Karena itu orang-orang Yahudi tidak mau minum darah. Karena itu hidup. Gitu. Orang yang kehabisan darah itu berarti gak urip. Dan mereka melihat darah itu adalah milik Allah. Darah itu adalah hidup. Dan pemilik hidup adalah Allah sendiri. Kowe kudu ngombe rah ingsun. Kamu harus minum darah. Berarti kamu harus memasukkan hidupku dalam hidupmu. Tanpa aku, dalam hidupmu. Dalam pusat hati kita. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pramila menika ingkang dados pepadang kangge gesang kita. Krana gesang kita ing donya menika boten gesang ingkang tansah lumampah cunduk kados pikajeng kita. Pikajeng kita menika menapa to? Lak ya urip sing lancar, aman, sentosa, damai, sejahtera. Mboten wonten tiyang ingkang nggadahi pepenginan bab urip sing abot lan kebak perjuangan. Nanging sanyatanipun kados pundi? Dimanapun kita berada, ketika kita dipanggil untuk makan tubuh Kristus dan minum darah Kristus, dalam medan apapun, ketika kita dipanggil untuk memakan dan memasukkan Kristus, menjadikan hidup kita ini tidak lagi dituntun oleh mau kita, tapi dituntun oleh Kristus. Di medan hidup apapun, jika kita memasukkan, meminum darah Kristus yang menjadi sumber hidup kita, di mana yang menuntun kita ini bukan hanya kemauan dan keinginan kita, tapi rai Sang Kristus, maka di saat itulah kita akan berpotensi bertemu dengan hal-hal yang tidak mudah. Hal-hal yang menurut kita gak enak, gak nyuwenengno iki. Karepku iku A, kok ngene ya? Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Pramila ing saklebeting kaanan ingkang kados mekaten menika. Yohanes ngatak kita. Ayo padha marek Sang Kristus. Mari datang kepadanya. Kita memakan tubuh darahnya. Karena itu yang menghidup. Yang sebenarnya. Di mana hidup kita adalah hidup yang menyatu dengan Kristus. Manunggaling kula lan Gusti nalika kula saestu nglebetaken Gusti ing gesang kita. Pramila bujana suci menika tansah dipun awontenaken. Diadakan, dilayankan bagi umat untuk tansah ngelengaken. Ger, aku iku ana awakmu.
tubuh darahku sudah kamu masukkan dalam dirimu. Itu berarti apapun tantanganmu, jalanan hidupmu, dudu kowe sing ngadepi ijenan. Ning aku kang nunggil ana ing kowe. Aku yang tinggal bersama dalam dirimu. Itu berarti bahwa mempersilahkan Kristuslah yang mengisi hati, jiwa, dan pikiran kita dengan kemanusiaannya yang penuh. Dan ia memperbaharui semangat kita dengan hidupnya, dengan janjinya. Pramila Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, jika hidup kita ini dihidupi oleh Dia, Sang Sumber Hidup, apalagi sebenarnya yang kurang? Apalagi yang kita cari? Karena bahwa kehidupan kita ini serba tidak mudah. Ada tantangan-tantangan hidup yang harus kita hadapi, yang kadang membuat kita harus berhenti sejenak, mungkin nggih brabak apa nangis geru-geru. Tidak apa-apa. Itu adalah bagian dari bahwa kita ini manusia yang manusiawi, yang bisa merasakan lelah, sedih karena berbagai macam tantangan hidup sebagai manusia. Cobaan, godaan mungkin datang silih berganti. Kita mungkin mengatakan, nek masalahku segede kuwi, ya opo aku ora rapuh. Mungkin iya, kita rapuh. Tapi hari ini kita diingatkan, dalam kerapuhan kita itu ada yang sejati, kekal dan tak terbatas. Yang jauh lebih besar daripada masalah, tantangan, kesulitan yang membuat kita rapuh. Nawi sampun kados mekaten, dos pundi? Pramila Rasul Paulus ngengetaken pasamuan ing Efesus, lan kados dene ing wulan bebasan menika ngengetaken. Jadilah berhikmat, jadilah bijaksana, jadilah umatnya pengikut Kristus yang menjalani hidup dengan hikmat Tuhan. Dengan apa? Pergunakan waktu yang ada. Gunakne waktumu. Bahwa uripku iku dudu duwekku, tapi hidupku adalah milik Kristus dan diisi oleh kekuatan Kristus yang hendak berkarya bagi dunia, bagi orang-orang lain. Tapi hidupku penuh dengan kekurangan, hidupku tidak lengkap, hidupku tidak pantas. Iya. Karena itu Gusti manteske kita dengan kekuatan yang turun dari surga. Sing kok pangan iku dudu roti kaya sing dipangan nenek moyangmu. Sing bar mangan luwe meneh lan mati. Tapi sing kok pangan iku kang sejati. Gunakan waktu yang ada untuk kehidupan itu nyata. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, dalam kesadaran manusiawi yang demikian inilah Yesus memberikan kekuatan bahwa dirinya diberikan untuk mengisi, mengenyangkan dan memenuhi kita. Dalam kerapuhan, kelesuhan, keletihan kita, Yesus masuk dalam diri kita, menerangi setiap langkah kita. Pramila sumangga minangka kagunganipun Gusti, kita saestu ngraosaken bilih kita menika abdi kagunganipun ingkang sampun nedha tetedan kasuwargan. Roti hidup yang adalah Kristus sendiri. Mari dalam perjalanan hidup baru. Tahun ini 128 tahun perjalanan GKJ Bondowoso.
Mari melangkah dalam perjalanan yang baru, dalam semangat yang diberikan oleh Kristus bagi kita. Bahwa kita adalah orang-orang yang diisi oleh kekuatan Kristus sendiri. Sehingga sekalipun perjalanan ke depan tidak mudah, masih peresmian gereja ini membuat kita bersuka cita, bersyukur bahwa sampai di titik ini Gusti nganti nek ora mergo tubuh dan darah Kristus yang memampukan kita. Opo iso? Laporan ketua panitia kemarin juga mengingatkan kita. Dari 250 juta yang kita pegang mengawali niat dan mimpi besar itu. Sampai terwujud bangunan 3 miliar itu. Iku kekuatane sapa? Wong awake dhewe mung awu. Penuh keterbatasan. Nek panjenengan menika saestu mangan daginge Kristus, ngombe getih Kristus. Apa yo kuat? Nampani kritikan, nampani halangan, gereja ora iso dibangun. Kuwi cagar budaya, gak iso dibangun, kuwi nglanggar simpadan sungai, gak iso dibangun, iku gak ono ikilan iku, kudu izin ini dan iku. Sopo sing kuat nampeni ngono? Gak iso dibangun, utange akeh, wargane gak duwe duit. Getih Kristus karo daginge Kristus. Napa mboten pun mutung sedaya warga Bondowoso. Iso ngrubuhne ra iso nangekne. Dan minum tubuh dan darah Kristus. Karena sesudah iki yo sek kudu nyarutang. Sesudah iki tidak hanya gedungnya sing megah, tapi juga kegiatan pelayanannya juga harus hidup dan mungkin meriah. Sopo sing kudu tanggung jawab? Penatua diaken iki. Badan pembantu tok. Nggih kesel. Semua terlibat. Panjenengan sebagai apapun punya tanggung jawab. Mergo sing dipangan podo tubuh Kristus dan darah Kristus. Karena itu mari saling mengingatkan. Di satu sisi kadang yo mengkritik, sisi lain apa sing iso tak rewangi he majelis jemaat. Apa sing iso tak rewangi? Aku kuat, aku iso, aku duwe wektu. Aku pengen kaya jemaat Efesus, pergunakan waktu yang ada. Karena itu Bapak Ibu lan para sederek monggo mboten nglokro, tidak lungkrah. Mari tidak menyerah. Hal apa lagi yang lebih membahagiakan selain perasaan bahwa ono Gusti ing uripku, ono Gusti ing jero atiku, ono Gusti ing pikiranku, ono kehidupan yang sejati yang mengalir dalam diriku. Sehingga selagi Gusti sing dadi gandolanku, apapun perjalanan di depan, meh enteng, meh abot, meh seneng, meh susah, meh guyu terus, apa meh kadang-kadang nangis, nggih Gusti. Kulo budal. Tema hari ini mengingatkan siap sedia dalam pelayanan bersama dengan Kristus. Sinarengan kalian Sang Kristus bersama dengan Kristus. Mari selalu mengatakan siap. Gusti berkahi. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, monggo kita sami nglairaken pangaken pitados rasuli. Pasamuan katuran jumeneng. Sadat 12 inggih menika pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi.
Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotan dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawasipun tiyang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga binarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sesarengan sowan wonten ing ngarsanipun Gusti ngaturaken syafaat kita. Sumangga kita ndedonga. Rama kasuwargan paduka Allah ingkang kawula sembah ing dalem asma Gusti Yesus Kristus, kepareng kawula sowan wonten ing ngarsa paduka ngaturaken agenging panuwun krana paduka tansah ngreksa lan ngrimati gesang kawula ngantos ing wekdal menika. Matur nuwun do Allah, paduka sampun medhar sabda pangandika paduka. Mugi kawula tansah kakiyataken nindakaken pakaryan kawula ngginakaken wekdal ingkang wonten namung kangge kaluhuraning asma paduka. Kawula mangertos bilih gesang ing donya menika kathah tantangan lan rebet. Kawula asring ngadepi momotan ingkang ageng nanging samangke kawula kakiyataken bilih sarira lan rah paduka menika ingkang saetos. Ingkang ndadosaken kawula ngraosaken gesang ingkang saekti, gesang ingkang migunani, gesang ingkang tansah dipun padangi dening paduka piyambak. Saengga kadosa pundi kaanan ingkang ajeng ingkang kawula adepi, kawula tansah karimat dening paduka piyambak. Kawula masrahaken para abdi kagungan paduka ingkang samangke sesarengan mangun pangebekti. Mugi kawula mengker saking pangebekti menika kanthi bekta manah ingkang bingah. Krana kawula sampun kaparingan kegiatan berkah lan kamirahan paduka. Lan kawula tansah sumadyo nderek wonten ing peladosan kangge kaluhuraning asma paduka boten kanthi kegiatan kawula piyambak ning saestu sinarengan kalian paduka. Dadosaken paduka gondelaning gesang. Kalau masrahaken warganing pasamuan, anak-anak ing pasamuan paduka tansah nuntun nganti lan berkahi, paduka ingkang tansah paring kegiatan lan kawicaksanan dumateng para tiyang sepuh supados anggenipun gula wentah para putra ugi saestu kaparingan berkah. Kawula ndedonga kangge para muda ingkang samangke gadhahi pengajeng-ajeng bab pasanganing gesang, kepareng paduka maringi jodoh cunduk kalian karsa paduka. Lan kagungan paduka ingkang samangke nggadahi pengangen-angen bab pedamelan Gusti Yesus piyambak ingkang tansah paring berkah, paring pedamelan lan pakaryan cunduk kalian kamirahan paduka. Kawula masrahaken ugi para yuswa lanjut, mugi para adi yuswa menika kaparingan kesehatan kawicaksanan supados tansah nglampahi gesang dados tulodo kangge para putra lan wayah. Sederek-sederek kawula ingkang samangke nandhang sakit ing pemulihan ing kesehatan, paduka piyambak ingkang rawuh paring berkah lumantar rah paduka ingkang suci, saged paring kesehatan lan kegiatan. Kawula masrahaken Bapak Harno, sederek Yeriko, Ibu Kiki, Ibu Ati lan sederek-sederek kawula sanes ingkang boten saged kawula sebat Gusti paring berkah kesarasan. Gusti kawula saos syukur ugi krana sederek-sederek kawula ngraosaken kabingahan krana minda ing yuswa. Kawula ndedonga kangge Ibu Endang Astuti, Ibu Suranti, Bapak Yogi Lasa Libertisia, Ibu Sehwi Nedar, Ibu Dwi Endah Mangestuti, Ibu Agustining Tias, sederek Rizal Kristianto, Ibu Agustina, anak Alvin Kristian, Ibu Yosap Sutareh,
Gusti berkahi supados mindak ing yuswa menika saestu ugi ndadosaken sederek-sederek kawula menika tansaya mindak ing raos syukur lan iman kapitadosanipun. Mekaten kawula ngraosaken kabingahan kangge sederek kawula ingkang bangun gesang bebrayan ingkang tansah paduka berkahi ngantos ing wekdal menika. Kawula ndedonga kangge pasangan Bapak Soni Sri Subiaksono lan Ibu Ayu Sukma Pratiwi, Bapak Yosep Sugito lan Ibu Suryani Irianti Ningsih. Mugi sederek-sederek kawula menika saestu saged dados brayat ingkang ngraosaken berkah paduka lan dados lantaraning berkah kangge sesami. Kawula masrahaken lampahing pasamuan menika. Paduka berkahi lampahing Gereja Kristen Jaiwetan supados tansah ngluhuraken asma paduka ing sadengah pelatosan. Mliginipun pasamuan Bondowoso. Paduka berkahi majelising pasamuan pendeta penatua diaken mekaten ugi para pengurus badan pembantu KRW lan sedaya pelados ingkang sanes. Paduka berkahi koster tenaga penunjang, tenaga administrasi, tim multimedia, pandu puji, organis, lan sinten kemawon ingkang nderek sengkut ing peladosan paduka paring berkah. Mekaten ugi brayat ingkang nyengkuyung peladosan paduka ugi tansah nganti. Kawula masrahaken lampahing proses dauran penatua lan diaken. Paduka ugi tansah nuntun lan berkahi supados ngantos paripurna mangke lumampah kanthi lancar. Mliginipun kawula masrahaken proses pembangunan gedung gereja ingkang badhe kawula resmekaken. Mugi Gusti piyambak ingkang tansah jumenengi lampahing peladosan menika nyekapi sedaya kabetahaning dana panitia ingkang nata samukawis paduka berkahi ngantos kawula saged ngrampungaken peladosan kangge pakaryan suci paduka menika. Paduka piyambak ingkang tansah nuntun berkahi panitia renovasi menapa dene panitia peresmian. Kawula masrahaken ugi bangsa lan negari kawula doalah. Lampahing bangsa ngantos ing 79 taun kamardikan menika kawula yakin paduka nuntun mekaten ugi lelampahaning ngajeng paduka berkahi para pimpinaning bangsa mekaten ugi warganing bangsa Indonesia menika supados kawula saged nyatunggil bangun kesaenan ing satengahing bangsa. Mekaten Gusti kawula masrahaken gesang kawula sawetah taksih kathah ingkang dereng kawula aturaken ing kawula pitados paduka mirsa tansah. Mekaten pandonga lan saos syukur ingkang tebih saking kasampurnan kawula aturaken ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun paring piwulang kawula ndedonga sesarengan.
Bapak Ibu saudara ingkang kinasih wonten ing patunggilan Gusti. Semoga kita sarengan ngaturaken pisungsung syukur dumateng Gusti. Dasar pisungsung injing menika badhe kita waosaken saking sabdanipun Gusti ingkang kapendhet saking Rum bab 12 ayat 1 kang mekaten. Kang iku para sedulur marga saka kamiraning Gusti Allah, aku pitutur marang kowe padha nyaosna badanmu minangka korban kang urip lan suci sarta kang dadi parengake Gusti Allah yaiku pangibadahmu kang sejati. Amin. Suawi ngpalaken pisungsung kasarengan kita sami memuji saking Kidung Pasaman Jawi 779 pisungsung kagem Gusti bait setunggal ngantos sak pungkasipun pisungsung. Pasamuan katuran jumeneng. Semoga kita aturaken pisungsung syukur kita kelayan tetunggal. Gusti ingkang mawasih lan mamirah kanthi andhap asore manah kepareng kawula sarengan ngaturaken pisungsung. Kawula ngrumaosi Duh Gusti punapa ingkang kawula aturaken saestu boten imbang kalian berkah-berkah paduka ingkang sampun kawula tampi. Gusti Allah kepareng paduka siakan lan paduka berkahi
Sungsung punika saged dados sarana kagem kaluran asma paduka. Gusti ingkang maha karestenan kepareng kawula nyuwun kegiatan lan kesagetan saged suksenaken sawetahing gesang kawula kagem kelolaning Gusti kawula. Kawula ugi nyuwun berkah kagem sederek-sederek kawula ingkang kapiji nglimat lan ngecake bisungsung punika. Paduka tuntun lang paring kegiatan saestu punapa ingkang badhe dipun katindakake miturut kersa paduka. Parang paduka paring piwucal dumateng kawula supados anggen kawula mangun pangibadah lan tumindak ingkang sae. Dados pratandha saos syukur lan matur nuwun kawula kunjuk ngarsa paduka. Parang paduka paring piwucal dumateng kawula manani sikap gesang ingkang leres, adil lan jujur ingkang dados wangsulan kawula lantaran berkah paduka. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, kita sesarengan badhe mungkasi pangabekti ing wekdal menika, kita wangsul suang-suang ing gesang kita piyambak-piyambak. Sumangga kita tansah ginakaken wekdal ingkang wonten leladi pakaryanipun Gusti sinarengan kalian Gusti Yesus Kristus piyambak. Kita mungkasi pangabekti kita lumantar pamujining kidung pasamuan Jawi, kawan atus 17 padha sepisan kemawon sauruting lagu. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga mengker saking pangabekti menika lan para sedherek setunggal mbaka setunggal anam penono berkahipun Gusti. Teh rahmat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Kristus Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci. Tumrao marang sedherek sedaya, paring berkah kegiatan lan panganti nderek Gusti samangke lan selaminipun. Amin.